mlebu tenan kae. Waduh, lah wong nyandi iki kok parek pitik tok. Jojo setan iki sing aku. Ada dhuwur, Mas. Waduh, kok saya nang kono, Mas? Miber, Mas. Ki piye, Mas? Pun, Mas, kono ado, Mas. Gua apa, Mas? Gue sarapan, Mas. Wah, kayak aneh. Kono, Mas, kono ado, Mas. Oh, ndopo enek, Mas, tengah ngalas koyo ngene. Wis lho gendang medun ae, tak gocek sikile lho. Kakeane. Sikilku ceklek ngomong suwe dure. Jiglok ra mati e. Ya wis, gue taruh sikilku. Wis sikilmu gendang. Waduh. Iya, Mas, bocah mau ite. Sikilku yo. Waduh, lagi piye, Mas? Ya wis, Mas, sik, tak golekne pertolongan pertama. Aduh. Aduh. Mas, angkat tok perbane. Kakeane Mas iki kudu perban tapi pembalute wong wedok. Ya Mas, pacarku nek berdarah nganggo iki. Lah iya Mas iki sote. Kakeane. Waduh, Saya bro, action. waduh, nyandi. Piye, Mas? Kakeane Mas iki kudu pembalut tapi pembalut